jayu jambeles bersama tambah sama tau kita na yo. Iya. Jamal ngomong. Dagelan kok main belanjar ae. Ngepos dhisik ngetem, jenenge nyanyi kok ambekan. Nah. Sikap to ya Allah ngene kok Mas. Mas In. Aja ngono kowe. Entuke kok ndi? Anak buah kok ndi? Mosok jeneng MC kok petotang petontong ngono kuwi. Sing sikap sing ganteng ngarep ibu-ibu. Ya Allah. Pacane blangko. Lah blangkonan ya sing bagus. Diketokno wibawane ngono lho, Mas. Madhep ngarep. Kada batur. Madhep aku wae. Wis ngerti nek aku ayu, wis. Kandane kowe disapai, disapai ibu-ibuke kowe disapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ibu, Bapak-bapak nggih. Sih. Happy ya, Mas. Ron. Iron sahur apa hari ya? Siap menghibur Anda di kehadiran ini ya? Ya ya ya. Mas, ngerti pora rombongan besan saking ngendi iki? Ini rombongan besan dari mana? Oh belum tahu makanan ditanya. Besan rombongan dari mana Mbak G? Oh dari Bengkol. Bengkol, Bengkol Japa. Bengkol Japa. Ah, TKI mau nengkene tumpak apa? Numpak apa? Nggih. Eh numpak truk nggih rombongan ngoten nggih kon nggih. Nggih nika leske lagu apa Mbak nggih? Dewau saking griya jam pinten, Bu? Caping gunung ngoten. Oh jam 9. Oh jam 9. Oh 1 jam, Pak. Eh gading 2 jam, mosok japak kene 2 jam, Bu? Oh macet, iya bodo ya Allah. Oh, aku lagi tumok dalan japah kene kok macet. Biasanya nek alas wira macet lho Mas. Tapi ora macet piye? Oh gak, kan panturan tok sing macet, biasanya nek alasan iki gak macet. Oh, kan ana Bang Jone garang kemari ya. Oh, ning alas saiki ana Bang Jone, Bu. Wonten. Berarti ning alas saiki ana bangunan panturane ya Mas. Ayo Mas dan diangkat.
mepet karo penyanyi ini hari oh iya Rene Tomat Rocky mengkolo aja direbu ara mandara tumpan ning panten yang kulati nekate ngati ora bakal lulu ganti senang bareng-bareng dilakoni jago alas sedih iya mas mati berapa hati enak no senajak bila tak jadi rakyat ae hop seneng aneh kok ya aku kok geting ah kono ku mbok yo dileren apa-apa. Lah iya. Wis tak ngerti, wis Mas Il ngerti penyanyi wayune ngene. Madhep rene kok ya. Kok sat-sat tae pendang. Iki engko ra sida tak tukono sepatu lho kowe gak gelem dagel. Dagel piye? Mbacai. Niki ketemu kula ning nggon kunduran, Bu. Ditane poso kula nunggu muka ning lor TPK mriku wae. Nggih, aku bakul sate. Lah genah kowe. Jarene Mbok temok ning yang jrong iku desa ndi to, Mas? Ala yang jronge nggone Ebebo. Ora, nggon to. Aku gak ro tenan kok. Kuwi nggone online shop lho. Oh, online shop. Niku dodole apa, Mas? Sembarang sandangan ono. Oh, sandangan. Batik ya ono. Panganan ono apa re, Mas? Oh, komplit panganane. Oh, apa mono? Apa mono? Apa ae ono. Sing anget sing isih wanget ngono. Beda apa meh kono beda. Apa meh piye, Mas? Umume gorengan apa godhokan? Nek ono ora napa mentah ya ono. Wah. Nget-ngetan barang. Biasanya nak nget-ngetan regane malah murah lho ya. Lah wong iki tak tukono sepatu larang-larang ya marah rambok engko. Lah gedhen kon klodoken to. Daripada aku iki tukang syuting iki luar biasa. Sotenge iki Eko Multimedia lho. Dah kan klakah pundi. Lho piye? Eko kuwi bali ning todanan ki lagekan Mas Fahri. Eko ki selama corona delalah ndek iki sukses. Nyotek ning gone negara Jepang lho. Piyuh Jepang rejo. Oh, filme tenar tekan dindi. Filme apa? Nyoting Miyabi. Ya Allah, sing ek pengen apa lagi lho ya. Mine ra masalah. Ya sing ketara, wis ketara muka-mukane ngono kuwi wis ketara. Sing senggakane wis gak iso mas, lagi gorokane lagi bermasalah ini ya. Ayo nyanyi. Leren-leren lah karo yo suara diwet-wet gini. Ayo. Awet. Ya. Suara diwet-wet apa tanggapan ra tau suara mbok wet-wet. Duwite sisan kapok engko kok yo. Lho, won borongan kok. Tanggapan telung tahun pisan nek suara mbok wet-wet kok. Aja ngetok-ngetok ya. Oh iya. Ayo nyanyi. Iya mas. Sayangnya wes. Sayangnya. Bojone telu. Sayangnya wes duwe bojo. Ya. Surat lakon milu